Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng apa ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman, marai berset pethak wah wis samyem pangling ki. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora ngomong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis ketangkep yang pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni Sleming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Kiwang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru malah mung ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Lah nggih. Ora usah dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng Tita menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya, lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mah aku lek tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan, heeh. Aku ora urung engko mati yem kowe engko ki ora urung ming randha. Kowe mbangane nang kene randha ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak paneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pejah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih.
Mboten apa-apa ning wis ladi karo aku. Wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrima nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembel dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serat tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken cawuk. Ning atos-atos iki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe iki ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking keluputanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Bapak keparanggul mungguing ngayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing ngalogo isih mesora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, Taunana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan, ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki den bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya, ya wong tuaku. Kagiat risangka pirangurin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana
Oh. Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakal nyemplungke nang Kawah Candra di muka ngono ha. Iya dasar para nyata. Oh, ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya. Lho, malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nggo Bathara iki ora masalah. Manik Maya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ki nang donya pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Indra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek mung Wesi Abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, oblare. Oi, bos. Mlebu separo iki. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku.
Monten. Aduh. Aku menggoyang. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datang saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah ing Mastunama Sidam karing bawana langgeng. Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal-srogol sarwa sembrono. Sembrono parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong. Panakawan tangiya ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan. Ana kawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adhiku lho, Ndra. Lho, adhi saka ngendi? Lho, anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adhiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Glon? Heh? Tatune ngono apa, Glon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ana. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Jampel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang nggo endi. Ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso endo kok ora ento-ento. Trewet kowe. Ayo, amos ora mrata, mrata ben. Wajah. Wen gleleng kok.
Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek Animatra kok kebingungan. Kene? Iya. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modar ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gage sambato dikandhani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku Brahma. Geniku tak baleke nang kowe mati ya. Ayo ngaku Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumangsane sing iso njabuti men kowe kok. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Ora tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ra ya. Alah tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah geni dijabut glecak. Ora taya kowe.
Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethake Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Oh ya. Odes. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya gilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bakang ulun ngapa, Gen? Ulun ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngomong apa. Tenang. Ayo madhep rene. Trondol ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki klontong, Pak. Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan rene. Dewa kok dinjen lho. Dinjen aku ya iso mabur padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang niku gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Ndra. Nerantara dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Madipati. Kuse aja. Jabut nyawamu modar. Mati ak tali ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja nglumput karo panjenengan ulun, aja nglumput karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituaning kayangan. Ulun ki mung kamituaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita ki titah kowe iki sing rono, ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabat, Iya, wae dan. Waduh. Wah, lagi kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko baksine tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa iki piye iki. Wis gawe wis menyang. Ya tak undake.
panita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone oh Bagong nun destun temen ing atas amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake ngono ha mergo kita ngurak-arik kayangan kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan sowan kula ora apik-apik to pikulun ha pikulun kula pengen ngerti bapak kula niku sapa kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa siapa ulun wis crita kita kuwi kedadian saka ayang-ayang meneh aku ora percaya kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki kita kuwi kedadian saka ayang-ayang wis ora percaya nek sampeyan ra tekan iki pulau nrada tak jabut nyawar koce aja ya Bagong aja ulun boya ngerti berarti sakniki wiwit detik niki kok niti wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh dadi dewa percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah ngerti marang mobah musik ing titah mana kenyataannya sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki Ndur piye wis aku tak takon aku kudu piye di ngatas-atas lho di ngatas-atas Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas yen ngono kowe meksa mesti meksa pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan kula ajeng teng pundi-pundi pokoke ayo anggere nesu nak ngendi di sini ta jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan asli ra ngapusi aku ora arep tak guruki ben teng mriko trotok teng mriko trotok ben kayangan ambune ra enak Bong wira sanghong-anghong apa ora suruh kok hanghong-hanghong yen ngono kowe wani kelawan kadewatan ora wani sebab apa guntur geni guntur angin Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin ora edan niku. Bocah ndugal kewarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa bablas. Malah niku wau maclorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe.
tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng apa ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman, marai berset petak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo, Kamas, ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo, pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh, Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkap yang pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Kemarat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kesek aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye pukul Antarada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watu ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboya ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkekan nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumek rada ki rada wungkuk terus bangkane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Kakek suwar kaya ora ngilik-ilik. Wah. Aku wis monggo ditimun sekecaken nyuwun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarepe.
langening kalanggawan gelar pandaan moncar non lir kekonang surem sorote tan padang Bapa Bendara kula Gus sungkawa mboten kepareng paring pangandikan kepareng kula cumadung dawuh Ndara nggih Gus kepareng kula cumadung dawuh nggih Ndara kepareng kula cumadung dawuh wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun nggih Den kepareng kula nyadong dawuh Ndara Kakang Semar kula nolo garing apa dene kowe Bagong wektu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa Kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipyan yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapteng ana ing negara Ngamarta mundhak dadi pengantu-antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang menika langkung prayogi Ndara sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane iya Kakang Semar pancen bener mengkono mareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning teng latar milang lintang Bima Sekti mengkono Kakang nggih yen to pancen kaya mengkono ayo anakmu aja ning Kengkeri Prapta negara Ngamarta sumawi Ndara kula dherekaken Gus larang ing kriya mangungkung Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken masgan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Araka ing Ndarawati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Raka Kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paribik dayana ing kasantosan Kresna kakangku aku ngaturake bekti iya Dimas ora kudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu sembah bekti kula Koko Prabu sembah bekti kula iya kembar ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kembar kula pundi nggo jimat niki kula pundi nggo jimat paribik dayana ing kasantosan Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu rika lenggan sakmangke mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbuh kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan Yayi kula nderek rumajeng namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten inggih amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta wilinggih saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin semanipun kadang kula pun Arjuna sumados sakmangke menawi ngembak babagan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma sarating pandam sumula
madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyah manah engkung sumungkem guling dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggah Iwang Pikulun Jatimurti akarya cingak sangya para Pandhawa lang-lang ing griya mangungkung kandhuwan limang kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Puntadewa Luntama karya bombong tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntama akarya bombong tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah ya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengka rawuh paduka Iwang Pada pukulun manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ning kayiwangan sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala wau sinten pukulun menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa badhe amapakaken dhateng titah kala wau Mboya Unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi Tanalya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wae lah dalah Werkudara Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duka mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan.
Dikuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Surapati nduga mana ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong mungsuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki Lurah Bagong. Sabab lumarap wonten ing Kayiwangan Ngundarandir Bawana. Lho. Werkudara. Iya. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur Dara? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene dioyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten paring adhawuh. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gegrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten paring adhawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Hyang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to Kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik Kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lakone Hyang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Hyang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabar kowe sik to. Napa, Petruk? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petruk. Hyang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Hyang Pikulun Jagat Girinata kayangan diorak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Cubriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu.
Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagadgirinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dora arek menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik aja nesu ditutu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe. Jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Se. Mangriyen, Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Neng omah ya kali kula. Niki wau sowan ndoro kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar. Kae dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, non. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omongan. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten. Kok sik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan nang anggring ku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi kok. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro, iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pine panca ing ya anake sapa ya ini klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ing kengemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru ora apa-apa ki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun?
Ulun sang asih prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun sang Hyang Bathara Wenang. Oh, sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita, ya kuwi Semar. Eyang, iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang, dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundaran Tirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngopo kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sok kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nggih nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusahake kayawangan. Walah yem. Lemu mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane le medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih, lah terus saniki kula ora iso mabur le arep medhon pripun dadali. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika.
Janggan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya Gong siap wong ra salah santai wae Tru ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada kita nandhang luput Bagong nuwun sewu kula niku mboten tumindak napa-napa kula niku mboten tumindak napa-napa mboten ngoyak-oyak sampeyan kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya Tru heeh niki kula nganggo seksi Petra Ndara Janaka nggih dadi seksi inggih pukulun Arjuna kita mboya usah melu-melu merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa Wah Jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu padha karo ning mbon-mbon. Santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andel lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Karena ki wis meneng wae lho, Tor. Truk. Ora. Petro, Nun. Tilikane ora? Nggih. Ora mansau kok iki lagi ana pengadilan Bagong Ardiadili kok dodok-dodok ora. Hai, lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulun wis arep nyemplungke aku nang Candra Dimuka. Tak rubut lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan Iwang Pikulun padha wenang. Pukulun mboten sak wedi, pukulun mboten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mang suwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajet wis ben sing penting terima. Nek keterangane aku iso asal usus saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usus saka ndi? As kok ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya.
ninging kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng kawah Candradimuka. Niku dawuh Hyang Padawenang. Mula Hyang Padawenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kalih Bathara Indraduk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduanane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang Padawenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terjak ana ing Ngamarta, ngukum kalangan Manik Maya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padawenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kowe ya pinter ngono lho. Amen gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak-ndake jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh e. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darmakusuma. Bagong wong edan, sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti terus. Ah kapan. Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to Pak. Jane iya. Ning merga kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo Petruk ora kualat. Mula kowe ngunek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.